sing kok cancangke karepmu apa wedine ilang to? Nggih. 99,9 iki wong wedok iki wedi kelangan. Kan umum ya ni. Ya. Wis iki kelompok kumpulan. Jangan aja padha ngendelek. Sapi, wedhus, kebo, kewan manut kok dicancang. Wedine dicolong wong to? Nggih. Lah wong kowe nyancang pedose ra mudeng kok arep nangke kok. Allah. Rake mboten? Nggih. Ora kalah kok. Mbok ngaten dinya kiamat kan. Ora ana ning ngandani. Sati, wedhus, kebo, kewan manut kok dicancang. Manane ana sing duwe. Sing arep debat rene, camat debat tata ayu. Sati, wedhus, kebo, kewan manut kok dicancang. Manane ana sing duwe. Nek nyancang pedhus pirantine dadung, nyancang mobil pirantine STNK, nyancang wedok pirantine bumbu nikah. Nyancangnya kok pirantine ki sholat, gak perlu mati ya. Indonesia duwe wali, jumlah wali pinten?
NU duwe simbol wonten bintange. Simbole NU pinten? Lah sing mbok ngerteni iki aja terlung tok. Wong mati iki sing mikul wong papan. Nek wong telu kan jenengane Melati ya. Siji muka-muka jenengan ngerti jumlah soal pati sombong. Yang ini tapi diterangi sombongnya sama sulit omgi. Subuh pinter kangen. Subuh pinter kangen. Tahiyate pinter. Luhur pinter kangen. Tahiyate pinter. Asar pinter kangen. Tahiyate pinter. Maghrib pinter kangen. Tahiyate pinter. Isya pinter kangen. Tahiyate pinter. Dan anakku kok kelingan, gue nek bali lali ngono. Loro tempat tambah siji kan sono tonya Allah. Inna ma'a malaikata yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Gus Dur ngajak santri ini aja nganti kurang ping songo nggonmu maca selawat nek kurang ora ditampa karo sing gelar jagat nggih nggih soalé kurang gitu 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 mergo do kurang selawat terbang tutuk lambe mbah uripe orang nikmat gampang gampang gejekur maksiat uripe dadi tersesat wis terus mau sing tak jaluk ning kanca Yeah.